mendak alon tata trap silanira ngejum kenastanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto atur kang mawantya wantya tanono kanggo jiwa raras jagat wasisaning dewa ya jagat pramudita. Oh, Hyang Agung, Hyang Agung. Katemben kemawon anggen kula ngudok raos dhateng yoga kula. Dereng paripurna dumadakan malah menika wonten caraka. Nuwun mangke to mangke do kisana sampun ngantos dipun wastani yen kula menika tambuh nyatanipun katemben menika nggen kula wanuh dhateng jengandika menawi kula tingali saking agemanipun kados dene Nalindra Gung Binathara dasar ketingal gagah pideksa pramila sinten to sinambating wewangi lan sinten jejulukipun Kisanak kulaturi ngendika kanthi wijang satala-tala raja manik senjataning alam kang pinuding jagat leres Rama Prabu menawi ndika menika ngaturi kula menika ratu leres nderek nepangaken gulang tepung Gladiwanuh kula menika ratu saking tanah sabrang negari kula menika negari Madyantara. Negari kula menika Madyantara. Dene kula ingkang jejuluk inggih menika Prabu Gentha Raja Singa menika jejuluk kula. Cobi dipun nambali malih Kisanak kula kok kirang permana lan kirang saged nampi warsa nggen kula midhangetaken Kisanak menika Nalindra saking negari pundi lan sinten jejulukipun kula wingking saking negari Madyantara menika negari kula Madyantara oh negari Madyantara iya Madyantara jejulukipun jejuluk kula menika Prabu Gentha Raja Singa Gentha Raja Singa nami menika kathah kok ndadak milih nggenipun kagungan asma Gentha Raja Singa. Gentha menika sampun cetha. Kula menika ratuning kula remen keplek kecek, bandar kripik, bandar jadu. Pramila mboten mokal kathah para raja-raja telukan ing negari Madyantara ing sami teluk sumaya dhateng panguwasa kula. Kula kundhangipun ratunipun Gentha menika kula dipun sembah dipun sengkuyung dening raja-raja sakiwetenginipun negari Mandura mila kawibawan kula menika jagat tanpa timbang. Oh, larak mekaten. Lajeng wonten wigatos menapa Kisanak? Sasamunipun dipun paring wekdal tumuli kula badhe munjuk atur lepat nyuwun pangapunten. Inggih. Prayoginipun dipun babaraken menawi sanes golonganing bab ingkang winadi. Ingkang sepisan sinuwun. Yen kula marak sowan dhateng ngersa paduka ing sak mangke kepengin ngaturaken taklim kula mawantu konjuk ngarsanipun sinuwun Prabu inggih Rama Prabu Kuntiboja ratu ing negari Mandura. Mugi taklim kula dipun tampi dening Rama Prabu. Niat ingkang luhur, niat ingkang sae mboten wonten awonipun yen kula tampi. Dawah sami-sami.
kula tampi ing asta kula kekalih kapetelaken ing jaja Amimbuhana Caya Nurjaya. Matur nuwun. Matur nuwun yen ngaten matur nuwun. Dene ndungkap dene ingkang wigatos kula menika ratu kawibawan kula jagat tanpa timbang. Mongko kesugihan kula kesugihan ing negari Madyantara sumbering kesugihan menika Nyai Blorong. Nyai Blorong tegesipun yen upami bondo dipun kedhuk dipun tawu mboten badhe asat mboten badhe telas sinuwun mboten badhe telas nanging kujiwanipun menika wonten ngen kula dadi ratu emanipun tumper jinawetan sutya tanpa jindhe liripun kados pundi kula mengkoni negari Madyantara nanging dereng kagungan garwa ingkang kinarya Prameswari yen namung bojo simpenan selir menika wonten 100 kepara langkung saben dalunipun kula gilir menika wanita utawi putri cacahipun wonten sedasa saben dalu sedasa ning rak menika namung selir iya yen ngeten jingandika menika salah setunggaling nalendra pideksa tur sembodo dasaripun rasa awit kula menika muridipun Mbah Marijan Mila rasa lan rasa tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara bilih Paduka Rama Prabu kagungan sekaring kedaton ingkang putra-putri wewangi Dewi Kunthi kacarios yen Dewi Kunthi menika wanita ingkang tundhonipun dados babu-baboning wanita mongko pawakanipun menika Maeswara pawaan Maeswara menika kados pundi menapa saged kula candra nyumanggaken menawi saged yen kula candra ingkang putra Dewi Kunthi menika candranipun rikma memak ngembang bakung alisipun jlirit jait malengkung irunge mancung jangganipun kados dene ula dumung dedegipun lengkung-lengkung dasare putrane wong agung ning ora seneng kumalungkung ya mung kuciwane senengane cok mutung mongko ora mari yen ora di sampun ngantos ngendika diambung mboten ora mari yen ora dicedhaki karo sing kakung lah menika pramila jinuwun yen kula marak sowan kula nyalirani piyambak kepengin ngebon-ebon enjang jejawa sonten nglamar sekaring kedaton ingkang putra-putripun Dewi Kunthi badhe kula boyong wonten negari Madyantara kula lenggaken sejajar minangka garwa Prameswari badhe mundhut bebana menapa badhe kula sembadani kula tingali wonten pengkeran menika Paduka Rama Prabu ngingah lembu cacahipun wonten gangsal rumiyin gangsal menika namung kantun kalih lho lah kok kantun kalih boten perlu kuwatos boten perlu bingung namung ngempalaken ayaka lan para kawula ingkang betah nyambut damel sinten lajeng mangke lembu saking Madyantara tumuli mangke badhe kula kanthi kula aturaken Rama Prabu Kunthi Boja minangka syarat sarana jangkeping palakrami keparing boten keparing kula badhe nyuwun ingkang putra saking kedatonipun Dewi Kunthi badhe kula dadosaken garwa minangka Prameswari kula badhe lenggah damar keprabon badhe kula boyong kula lenggaken wonten kreta kencana joli jempana tandu kermun kula sampun beto jodang cacahipun wonten 3 jodang sepisan wujudipun sakwernanipun ulam rampatan sakwernanipun daharan ingkang mirasa menika sampun cumawis wonten jodang sepisan jodang ingkang angka kalih ingsinipun busana ingkang tintretes sutya rukmi ginepeng dene jodang ingkang angka 3 menika cacahipun boten kantenan ingsinipun jodang ingkang angka 3 sakwernanipun unjukan mawa daru beksi ciu jenewer mensen double kiwi vodka topi miring anggur putih sedayanipun lan ciu bekonang menika ugi wonten ciu bali ugi wonten tuwak bali wonten ciu bekonang wonten sampun kula cawisaken wonten jodang ingkang angka 3 pramila yen paduka nampi atur kula jodang 3 menika badhe kula aturaken yen maksih kirang badhe kula tambahi Mas Picis Raja Brana inten baran Jawawut hergeni badhe kula aturaken konjuk Rama Prabu Kunthi Boja nanging yen ngantos penglamar kula dipun tampik nanging kanthi cara ingkang alus jagang gapuran cang gunung mayit mongso tak remuk negara Mandura
dus malane ngeret glah-glaing bawana susukaring bumi lekething jagat panuks maning jajalan menungsa ora tata. Lanyo-lanyo cak mundur wili kaya bathek sewu sing ngandum memangsan amit sewu. Panjenengan menika sinten kok nungkak krama? Kula menika ratu. Ratu Abebala Ratu Prabu Gento Raja Singa ditepungke. Putra dalem satra kadipaten kadang tarunane Kakang Mbok Kunti Talibrata. Aku Raden Arya Prabu Rukma. Sinten? Raden Arya Prabu Rukma. Nggih. Lajeng wonten kersa menapa dene paduka ing samangke majinggenipun lenggah malang kadhak kaya cagak malang grik kaya cakrik. Wah sing rembug sing arep tok lamar kuwi Kadang Werda. Kadangku yaiku Kakang Mbok Kunti. Mongko Titi wanci dina iki Kakang Mbok Kunti nandhang gerah santer mapan ana kanthil pagulingane Kakang Mbok Kunti. Tegese wahaya ing pambudi Kanjeng Rama yen arep nampa dasare Kakang Mbok agek gerah. Mula kengsa ki ora perlu ngrasani Kakang Mbok Kunti milya wanita sakliyane Kakang Mbok watone kawuling negara. Mandura kowe milya putri saka ngendi endang saka pertapan ngendi sakliyane Kakang Mbok Kunti. Yen ngaten cedhanipun penglamar kula menika dipun tampik. Nggih. Penglamar kula dipun tampik ora teges nampik nanging pangrasaku yen upama Kakang Mbok pinanggih kelawan jeneng sira ora bakal ditampa dasare panjenengan najan Ratu Brahewu. Ratu Gendhong. Ratu sugih kadang brana pijes nanging kuciwane pambegane murka. Watake nista budine candala. Ratu semungah sesongaran. Ratu senenge gendhong. Ratu senenge umuk. Pangrasaku Kakang Mbok ora kersa nampa penglamar saka negara Madyantara. Merga kowe ora ngukur kodrat, kowe ora ngilo karo gicokmu dhewe. Ratu pambegane watake murka. Candala budine. Mongko apa wujudane paseyaksa kok ngrasani wanita Kakang Mbok Kunti sing ayune kaya widodari. Ora bakal ditampa. Setan alas kowe. Tes mak bathok mripat maraka ora ndedelok. Kowe durung ngerti kondangi Prabu Gento Raja Singa. Iki ketua heng aku ketua preman negara Madyantara sakiwa tengene. Yen cetha karep jarak perkara iki nampik penglamarku saka negara Madyantara. Lekno mripatmu jaringan gobokmu. Ora sandadak kowe wong sak negara Mandura karo ngadepi grijane Prabu Gento Raja Singa metu njaba ki sana. Tundhone kaya ngene ngger Basudewa lakon kok tumpuk mati mbun-timbun. Adimu Kunti nggone nandhang lara durung bisa diwaluyake dumadakan ana tamu gawe geger laire bakal nglamar. Yogaku Kunti ning tundhone mung arep gawe geger gawe dredah droning praja. Basudewa kula wonten dawuh kanggo ngemeni wektu titiwanci dina iki krampunganing perkara kowe tak dawuhi adimu Kunti temonana luwih dhisik nyetitekke perkara iki kahanane anakku Kunti yen lara kuwi larane apa yen gelem bloko supaya ngadeg karo Punbawa mengko tak golek sarana lan golek cara nyebar telik sandi tak ndhawuhke kabeh para Brahmana Pendhita Sewu Sugata sing gentur tapane supaya golek sasmita gaib
Sing angka loro aja ditegake adimu si Arya Prabu Rukma. Tentrem lan ora negara Mandura gumantung ana panguwasane anakku lanang kowe Basudewa. Merga kowe anak lanang mumpung isih tak tunggoni karo wong tuwa. Tak tunggoni dening pun bapa. Kowe njogeta kiprao kaya ngapa sakolah munggir Basudewa mesti bakal tak ideni dening pun bapa. Ing pangajap besok yen pun Rama wis murut kasidan jati sapa meneh sing tak sareng ya mung kowe anakku mbarep sing tak dama-dama bisa nyambung sejarahe wong tuwa. Aja nganti kapedotan obor ing negara Mandura iki. Nggih. Menawi kados mekaten prastawa timbalan dawuh paduka madal pasilan nyuwun pamit nyuwun raharjaning lampah. Patih Sara Gupita kula non wonten dawuh Gusti kula dosinuwun maragake metu njaba bubarna kang padha gantung siba. Awat-awat ana yogaku Arya Prabu Rukma aja ditegake te. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit medal njawi sinuwun. Wo to paripurna pangandikanipun Sang Prabu Kunti Boja nglenggahi tembung sabda Pandhita Ratu jelek saking palenggan dampar gading arsa kondur anggedaton ing ngarep sangganing Banjati Byada manggung katanggung Jaka paloro-loro kondur sang meta kawistara katingal hamba bayang kare yen Cinandra.
Jasanta kataweng hima ing ujung ancala kaya tan antuk soroting Hyang Pratangga Pati ketingal peteng dedet lelimengan prasasat kaya dinampi grahana surya gegodhongan samya alum sesekaran samya gogrok nadyan dereng pinanci balumbang asatoyane wadere kumambang sirna banyu mili dadi mandheg apa to darunane mangkono labet jroning udyana ing negari Mandura wonten ingkang anandang kanin nenggih Sang Dewi Kunti Nalibrata Sang Dewi Kunti Nalibrata rikala samana nandhang wewek waja tegese ngrbini ngandhut ponang jabang bayi mongko dereng kagungan garwa mila boten mokal jroning udana melung-melung hamelingi nadan maksih tabuh 11 wanci dalu parandene jagone padha kluruk semune moyoki dhateng citranipun Sang Dewi Kunti tan kyat ngampah jroning galih ormas ina jroning gesang nedya lampus diri suduk selira mungkasi gesangipun Sang Dewi Kunti kalamun boten wonten sulak pepadang ciptaning galih Sang Dewi Kunti nedya nyuwun sindal mayang wonten ing Jomani Loka dijemplungaken jroning kawah Candra Dimuka ucap tanpantara dangu praptanipun ingkang raka nenggih praptanipun Raden Basudewa perpetungganipun ingkang rayi Dewi Kunti tambuh sutaning galih gendong tias migena satemah kaya rinujit urujit jejantunge Sang Dewi kaya sinendhal rasane ngati temah angkles kekes grantes usana dadi lemes sarandune nganggo kawista rambruk lumpruk kaya kapuk tan bisa geglawat kalamun bisa anjala Sang Dewi Kunti nedya mungkasi gesangipun ing titiwanci kelenggan menika tanggap ing sasmita pratanipun ingkang raka Raden Basudewa adikku Yai Kunti pun kakang sing prapta kadangipun Kakang Bocahayu Yayi Kunti aja kaget pun Kakang ingkang prapta pun Kakang ingkang prapta diutus dening Kanjeng Rama Prabu Kunti Boja dene wigatining perlu Yayi praptakoning papan kene diutus supaya nanjihake lelakon ingkang tok sandang pangandikane Kanjeng Rama marang pun Kakang ndikake kalamun Yayi Dewi Kunti kowe saben-saben ditimbali kok ora nate ngadhep pawarta ingkang tinampa jarine kowe nandhang lara Kunti yen pancen kowe nandhang lara larane lara apa mbok menawa mengko pun Kakang saguh ngaturake dening Kanjeng Rama supaya budidaya golek sarana murih waluyaning ingkang tok sandang Yayi Kunti margake kowe blaka yen kowe lara apa matura sing kanthi prayoga Yayi Kunti
punapa ta mirah ingsun prekaten Mas Pogong mijil tuhudah tanpa karaya sengkang rinemekan Gusti gelung rinu sak sekarnya sumawur gambir melati Kakang Mas Basudewa mboten nginten babar pisan bilih paduka keparang tedhak wonten salebeting Udyana papan menika Kakang Mas Basudewa bot-bote nyabot sedulur tuwa gantine Kanjeng Rama najan abote kaya ngapa tak tindakke merga iki tanggung jawab supaya nyetitekke mula kang sok iku mung kare kowe wangsulan yen pancen bener kowe nandhang lara Yayi Kunti laramu lara apa sing tok sandhang kowe matura duh Kakang Mas mboten kuwawi anggen kula badhe ngaturaken penandhang kula lah mung kare matur kowe mung kare kandha mung kare ngucap lah kok ora kuwawa ingkang mapan jroning Udyana sing ana pun Kakang kelawan jeneng sira Yayi Dewi Kunti tegese lakon iki sing tok sandhang ora ana sing nguningani mung kejaba pun Kakang kelawan jeneng sira paripaksa kula mboten kuwawi ngaturaken cariyos ingkang kula sandhang menika lan yen upami kula ngaturaken wiwit saking pundi anggen kula badhe nyariosaken lampan menika duh Kakang Mas Kunti kowe tak uluri ning eling dialing wong sabar kuwi ana watese. Wong sabar kuwi ana watese. Kowe mung kari matur yen kowe lara apa, genahe kaya ngono tumuli mengko aku bakal matur ana ngersane Kanjeng Rama. Paripaksa kula mboten badhe matur. Nadyan kula dipun dokani kula nderek, dipun cempalani kula nggih nderek Kakang Mas. Kula mboten kuwawi ngaturaken cariyos ingkang kula sandhang dinten menika. Suram-suram dewangkara kingkin lir mangus wakang layon kenya ilang memanisi wadananira layung Kunti kula wonten dawuh Kang Mas Basudewa sawangen sing tak asta iki apa sing tak gegem iki apa menika wujudipun wangkingan utawi duwung tegese yen pun Kakang wis nyandak panggingan wis entek kesabarane pun Kakang mergoke mung ditakoni laramu lara pokoke ora kuwawa ngaturke karo pun Kakang Kunti pepuntane ngrembug tinimbang kowe jember mripat tinimbang kowe dadi anak dadi yogane Kanjeng Rama ning kok ora mituhu lan ora bekti kelawan pengendikane Rama apa kepeksa dina iki aku kudu tegel karo kowe
Basudewa kudu tegel karo adhiku Kunthi. Tinimbang kula gesang nyangga wirang. Prayogi ning lampah. Monggo Kakang Mas menawi paduka badhe nancepaken wangkingan menika wonten dadanipun ing Rayi Kunthi. Nyawa kula sakwetahipun badhe kula aturaken. Pejagosan kula sakwetahipun badhe kula aturaken. Mati tenan kowe Kunthi. Oh. No, paman aduh Raden. Kendel Raden, kendel. Colke. Kula aturi sareh dimen pikoleh. Kula aturi kendel Raden. Sampun ngantos kedlarung-dlarung paduka nggenipun ngumbar dhateng kamurkanipun piyambak ngantos paduka badhe ngrelakaken pejahipun ingkang rayi inggih menika pun Dewi Kunthi Nalibrata. Sapa kowe? Lenggah ingkang prayogi lang rumiyin tumuli kula badhe ngaturaken gancaring cariyos menika. Kula aturi sareh Raden, lenggah ingkang sekeca. Tujune kok kowe teka? Lah yen upama ora teka, pusaka iki tak sudukke. Ana dadane adhiku Kunthi mbrodol waduke. Tumekaning pati. Sapa kowe wani lanyo-lanyo mambengi nggonku bakal mateni adhiku Kunthi. Nderek nepangaken Raden, kula menika gurunipun ingkang rayi Dewi Kunthi. Peparap kula inggih menika Resi Drwasa wingking saking pertapan jagat Witana. Sambung rapete apa nggonku arep mateni adhiku Kunthi. Paduka menika mboten pirsa lampahan ingkang kasandang dening ingkang rayi Dewi Kunthi supados gancar supados gamblang mboten tumpangsuh. Langkung rumiyin Raden Basudewa kula aturi mbikak singep utawi kemul ingkang nglimputi raganipun Dewi Kunthi. Piye Raden Basudewa kula aturi nyingkiraken singep utawi kemul ingkang nglimputi raganipun ingkang rayi Dewi Kunthi. Minggir, tak lorote kemul sing nglimputi ragane adhiku Kunthi. Mati aku. Aduh. Dewi Kunthi lha kok jebul kandhut ponang jabang bayi adhiku Kunthi kowe durung duwe bojo kok kowe meteng karo sapa Kunthi lakon kok dadi morak-marik kaya ngene sing jaluki lakon kudu tanggung jawab. Mbok menawa kowe le medeng karo sing njaluk lakon iki. Sareh Raden, sareh. Sampun ngantos kedlarung-dlarung Raden nggenipun dumuk dhateng tiyang asanes mongko dereng kantenan leres mesti bener wae. Wong njaluk lakon kaya ngene mergo dheweke seneng karo adhiku Kunthi. Nek ora seneng karo adhiku ora lakon. Adhiku senop. Mongko Kunthi kowe dadi penyanyi. Urung duwe bojo kok wis meteng. Aku
Mula-mula kowe kandha yen kowe gurune adikku Kunthi. Kowe jare ngaku pendhita. Kowe pendhita sing mursid, mulang ilmu sing utama ngelmu. Piwulange agama suci ning ndi buktine? Sing diulangke dudu ngelmu agama suci ning malah ngelmu maksiat. Iso uga aku ndumuk aku ndakwa. Adikku Kunthi meteng kowe sing metengi. Iya. Adakane kiai metengi karo santrine. Kowe pendhita metengi karo nite. Iya. Yen pancen bener. Dudu sapa-sapa ning Basudi aku sing sagung aduh Raden. Raden kula. Ayo modaro kowe. Sare Raden sare. Bar kandhapa? Karep ngucap apa? Kula aturi lenggah sekeca kula badhe nggancaraken cariyos menika Raden. Dede kula ingkang metengi ingkang rayi Dewi Kunthi. Lara-larae piyadiku kok iso metu. Lah kok pating plentus gedene kaya ngono. Mula layak to layak esuk sore awan bengi mung mapan ana sentrong. Ditutupi nganggo kemul brukut ngakune jare lara. Yen lara kok ora pucet, wong lara kok mencengeh tejane iki apa tumon jebul ngapusi kowe Kunthi kowe meteng kowe. Ngaten Raden. Du ing nguni Kunthi menika murid kula kinasih. Piyambakipun menika labet saking bektinipun satemah gumregel hanggregeli kula maringaken aji dupa pepanggil. Kula maringaken aji dupa pepanggil naminipun Aji Cipta Tunggal. Tanpa lawan Kunta Wedharing rasa menika yen dipun watek badhe ndatengaken dewa. Kula ambali yen dipun watek badhe ndatengaken dewa. Nanging rikala semanten kula weling dhateng murid kula pun Kunthi. Kowe kena matek ning ora kena diwatek yen pinuju kowe arep adus karo arep mapan turu. Tundhonipun rening lare nem remenipun jajal-jajal ngelmu. Pinuju Dewi Kunthi menika badhe mapan sare. Lajeng dupa pepanggil menika dipun watek. Mongko wancinipun dalu tanggalipun tanggal purnama sidi malemipun malem Anggara Kasih. Dasaripun hawanipun menika sumuk pramila busana ageman sakrandune nganggo dipun lukari satemah nglegena Dewi Kunthi tanpa busana. Rikala semanten dintenipun menika tanggal abrit utawi dinten prei. Namung kuciwanipun wonten salah setunggaling dewa ingkang piket inggih menika dewataning Rahina Pukulun Bathara Surya. Teja ingkang manter menika wau nembus gendheng kaca. Awit sawarating rembulan ingkang gumlewang menika wau nembus gendheng kaca satemah mahanane pepadang dhateng raganipun Dewi Kunthi. Ing ngriku Pukulun Bathara Surya lajeng dumugi wonten kanthil pagulinganipun Dewi Kunthi. Raden, kula mboten saged ngaturaken gancaring cariyos yen priya kaliyan wanita kok mapan wonten sentrong. Mongko sing putri ora nganggo busana. Dasaripun Bathara Surya menika dewa radi celutrak, nguningani wanita mboten ngagem busana. Wiwit saking pucuk rikma ngantos dlamaan padha dipun waspaosaken ngantos kemlecer satemah ngelek idu. Ya terus piye? Aduh Raden. Pepanggihanipun Bathara Surya kaliyan Dewi Kunthi mahanani kedadosan menika. Ringkih sing rembag Dewi Kunthi menika lajeng ngandhut ponang jabang bayi. Mila menika wijinipun Pukulun Bathara Surya dados ingkang lepat menika dadi sinten-sinten ning menika lepatipun ingkang rayi piyambak pun Kunthi awit nerak pepali singlar saking angger-angger kula sampun paring pepali ning dipun terak dipun langgar dening Dewi Kunthi. Saiki aku njaluk kerampunganing perkara. Rampung lan orane gumantung menawa panguwasane. Kowe Resi Dwasa
lakon iki tak suwun supaya aja nganti dingerteni dening sapa wae kalebu suket godhong bayem lan teki. Yen nganti Kanjeng Rama priksa mudune kawula negara Mandura priksa yen adhiku Kunti meteng mongko durung kagungan garwa mesti bakal tetel kawibawane Kanjeng Rama. Mula kowe kudu tanggung jawab. Kula ingkang badhe tanggel jawab. Carane piye? Caranipun Raden Basudewa kula aturi kendel sawetawis. Kula ingkang badhe anyidikara. Ingkang badhe anyidikara ingkang rayi Kunti. Kula wonten dawuh Rama Penemban manjing ana pungkuran. Kowe bakal tak sidikara ngger Kunti. Manjing jroning pungkuran Sang Begawan miwah Sang Dewi Kunti nalibrata esti ninggalih nedya anyidikara lampaning sampun kasandang dening Sang Dewi Kunti kanthi cara Sang Resi Drwasa nyepeng wujudipun godhong suruh ingkang temu rase pinadal padha sakala kadawan kinenting kemnetra ngeningaken cipta nyuwun marang panguwasaning Hyang Widiwasa katarima kang dadi pamodhahe Sang Resi Drwasa bawaning pendhita ingkang gentur tapane kesdik paningali mateng semedine kinemulan widodarine apa ingkang binaten ana kang sinabda dadi megeng napas lan lupus lidah kapadhalaken palenggan rasa tis kaya mati ngadeg satemah kaya ginege wancine genelak mangsane Sang Dewi Kunti nggenipun nandhang wewek waja kaya sinengkakake kaya lakuning kedhep kaping 3 4 5 6 7 8 ndungkap nawa candra dasa ari sangang sasi 10 dina kasih dikara dening Sang Resi Drwasa wonten kalaning jagat laring ponang jabang bayi cenger mijil saking talinganipun Sang Dewi Kunti mijil saking talinganipun Sang Dewi Kunti cengaring jabang bayi mijil jalu pekik warnane glewu-glewu kaya golek kencana ora paedah. Lah sing kanggo nyirep lakon iki kuwi apa? Resi Drwasa nyatane adhiku Kunti wis kelakon duwe anak mijil jalu najan pekik warnane ning Kunti kuwi wis ora perawan meneh. Nyuwun pangapunten panjenengan dereng priksa. Najan to ingkang rayi Kunti menika nglaraken jabang bayi nanging menika mboten mijil saking marga ina. Piye? Menika mboten mijil saking marga ina. Lah nek ora metu dalane apa iki disesar? Mboten Raden, mboten. Menika mboten dipun sesar. Njur lelar kuwi metu saka ngendi? Nek lumrahe bayi kuwi mijil saka guwa garba. Saka jroning guwa. Saka jroning guwa sing sukete akeh. Lah nek ora metu saka guwa iki terus metune saka ngendi? Kowe aja ngaya-wara. Panjenengan menika dereng pitados kula aturi ndangu kaliyan Kunti. Kula sidikara lairing jabang bayi menika mijil saking talinganipun Kunti. Mijil saking talinganipun Dewi Kunti. Apa bener ngono Kunti? Kowe lek ngetokke jabang bayi ora saka mergaina ning saka talinganmu. Bener ngono Kunti? Kasinggihan mekaten duh Kakang Mas. Labet wegikipun Rama Penemban.
Druwasa kula dipun sidikara nglaraken jabang bayi micil saking talinganipun. Aduh adikku pundi. Pinter tenan kowe adikku. Syukur tegese najan kowe duwe anak ning kowe isih wutuh, barangmu isih wutuh, barangmu isih wutuh. Lah kok ngantos dipun cethaken ngaten Raden. Saiki ngene, rene ngaku lega ning urung patek lega. Tegese lega, kowe kelakon nglairke ning nggonmu bekakasmu isih wutuh. Ning le sing durung lega, terus anak iki kepiye? Nasib anak iki piye? Sak mangke ngaten Raden, lang rumiyin yoga menika kedadipun paringi pusaka asma. Pundi kula wonten dawuh. Mara gage paring ana pusaka. Yogamu iki ingkang mijil jalu. Kawuning ana duh Rama Penemban. Raning menika yoga kula piyambak. Mongko ngen kula nglairaken mijil saking talingan kula. Pramila ing sak mangke badhe kula namekaken inggih menika pun Raden Basukarna. Kakang Mas badhe maringi pusaka asma sinten? Mergo aku gelo aku ora bakal menehi pusaka. Sing menehi asma, sing menehi aran, menehi tenger, sing jaluk lakon kon menehi jenenge sapa? Dasare wit mau ngarepun Kakang ora mathuk karo lakon iki kok dijaluki. Ha tujune Basudewa, tujune Basudewa sak kedheping netra nggonku lungguh karo mikir. Kae gurumu sing kon menehi pusaka asma. Kados pundi Rama Penemban? Kundi rening iki wijining pukulun Bathara Surya. Mulaku ya bakal menehi pusaka asma yaiku Raden Suryatmaja. Kanggo nyirep nyapih lelakon supaya ora dingerteni dening wong sak negara. Paripaksa dina iki Yai Dewi Gundi, aku njaluk kanthi banget. Dikaya ngapa kowe kudu pisah karo anakmu lanang iki? Nyuwun pangapunten duh Kakang Mas. Yen kula kedah pisah kaliyan yoga kula mboten saged. Lho kok ora gelem piye? Yen kowe sing gendong anak kaya ngene suwening suwe lakon iki dingerteni dening wong sak negara Mandura. Ning yen upama kowe pisah karo anakmu lanang supaya ing pengajap kanggo njaga rumeksa asmane Kanjeng Rama lakon iki aja dingerteni wong sak negara. Menapa wonten piwucalipun tiyang sepuh menika kedah tega wentala dhateng yoganipun piyambak. Kamangka yoga kula maksi jejabang ingkang dereng saged rumangkang. Menapa kuwi yen kula menika pisah kaliyan yoga kula pun Suryatmaja inggih pun karna kudune kowe pisah nanging wancinipun dereng saged misahaken kula kaliyan anak kula pun Suryatmaja. Kula mboten kuwawi pisah. Mongko petengan kula anak kula Suryatmaja menika yoga ingkang lumrah. Namung menapa sebabipun paduka Kakang Mas dawuh supados kula pisah kaliyan anak kula? Pancene bener. Nanging anakmu kowe ora lumrah. Anakmu ora lumrah. Lumrah kaliyan mboten tumrap kula menika gumantung dhateng penganggep. Yen dasare ya sarujuk, dasare ya mathuk cocok nadyan. Aku ling duwe anak durung winengku dening priya, durung kagungan garwa ya mesti bakal mathuk. Ning yen dasare ora cocok ora sane arep duwe anak sing sah, duwe anak ditunggoni nyatane ya mesti ora cocok, ora dianggep apik. Penganggep kula limrah kaliyan mboten menika mapanipun wonten raos. Kowe aja ngugemi rasa. Rasa kuwi omah gingsir. Saiki seneng mengko kowe susah. Mau bengi kowe tangisan, saiki kowe guyu. Kuwi jenenge rasa. Rasa kuwi omah gingsir molah malih.
Ingkang molah malih menika dadi rasa nanging pangrasa. Bedane apa rasa karo pangrasa? Yen rasa menika mapanipun wonten telenging nala. Peparingipun Gusti ingkang hakarya loka. Yen pangrasa menika mpangi rasa mapanipun dhateng ciptaning manungsa utawi ciptaning pamikir. Ingkang kulina waging sir bunga susah saiki kanca besok dadi mungsuh, saiki boto sesuk dadi mungsuh, biyen mungsuh saiki dadi boto. Menika naminipun ciptaning pamikir nggih ciptaning menungsa. Ning yen rasa peparingipun Gusti ingkang hakarya loka. Mung pinter micara, menika mboten pinter micara nanging yen kula matur kanthi adhedhasar waton. Nganti landhesanipun lampan inggih kula sandhang mboten namung waton micara Kang Mas. Sing baku ke kudu pisah. Kowe kudu pisah dereng wancinipun kula pisah kaliyan anak kula. Pancen durung wancine ning lelakon sing kudu misahke, lelakon sing gawe ya sing nglakoni. Nek ngono karep duwa karo pangeran. Kowe arep duwa karo Gusti. Kula mboten badhe duwa dhateng Gusti nanging menungsa namung dipun wajibaken budidaya ngulir budi. Saksamunipun kunthi kula budidaya namung kantun nengga pepesthen peparingipun Hyang Widiwasa. Keterangane, gelem ora gelem kowe kudu pisah. Kunthi, kowe kudu pisah. Kula mboten saged pisah awit anak kula menika nampi pengayomanipun ibu. Yen kula pisah kaliyan anak kula ingkang saged ngayomi anak kula menika sinten? Bejane anak kuwi ora kumudu sumanding karo rama lan ibu. Kabegjane anak tak baleni kuwi ora kumudu sumanding ditunggoni bapak karo biyunge. Adakane anak sing ditunggoni karo rama lan ibune kuwi diugung, diuja kesenengane. Ning kanthi lakon iki yen kowe pisah karo anakmu lanang ing pangajap anakmu supaya mandireng pribadi ngulir budi budidaya. Pangiraku yen Karna ya Saryatmaja rena wengi runtang-runtung bareng karo ibune ya bareng karo Kunthi. Kowe ora bisa ndadah kadewasaning anakmu lanang. Ning nek nganggo dalan ngene iki kowe tak pisahke karo anakmu lanang si Saryatmaja ing pangajap supaya ngulir budi budidaya mandireng pribadi supaya ora njagake karo rama lan ibune. Duh Rama penemban kados pundi? Paripaksa kula mboten tega, kula mboten pentala yen kula pisah kaliyan yoga kula. Kunthi, kowe manut kelawan pun bapa. Bener apa sing dadi ature Kandangmu Raden Basudewa kanggo nyirep lakon iki? Prayogane anakmu lanang iki bakal tak cemplungke kendaga. Tumuli mengko tak kenterake ning Bengawan Suwilu Gangga Kunthi. Wanita yang ngambara rumring kusuma yatal mawur madu bronto gemprong-gemprong yen ngandika kula nyuwun kanthi sanget bapa penemban nadyan kula pisah kaliyan yoga kula nanging mugi sak mangke yoga kula dewasanipun manggih kamulyan ora perlu wasumelang pun bapa sing saged tanggung jawab tumuli tak cemplungke kendhaga manuta Kunthi.
mungkin karena oh kundi leng-lenging jero mangu-mangungkung kanduan limang lerlena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang dia utama ladalah Gusti kula sinuwun Prabu kula nyadhong dawuh ing abding kepatihan kula pun patih Gentha Yaksa mboten sranta raos sing manah kula dipun tampi menapa mboten sinuwun patih Gentha Yaksa kula non wonten dawuh sinuwun sumurupa nggonku munggahna Pancaniti nglamar sekaring kedaton nglamar Dewi Kunti ditampik nanging kanthi cara ingkang alus sedulure Kunti jenenge yen ora kleru Raden Arya Prabu Rukma ngaturke yen Kunti jarene nandhang lara ning ora cetha larane apa ning aku ngerti sejatine nggonku nglamar ditampik nanging kanthi cara ingkang alus supaya ingsun ora muntap aku ora murka. Lajeng keparingipun kados pundi yen ngaten sinuwun. Aja nganti kalayatan. Barik lampet mbrungkat kimpul gajah gelar singa barong. Dirembuk srana becik ditampik prayogane biuki bathang sayuta. Negara Mandura digawe geger diremuk. Yen nganti ora kedukung ngulungake Dewi Kunti ngestaken dawuh madya bala madyantara kula parayogane aja ngitung rekoso wedi kangelan maju yen perlu dibondo Sinuwun Prabu Kunti bojo ora ngeten ngestaken dawuh ayo kanca maju kanca maju
tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kadya butula wara panjriting toranggesti rakata hinggan dwaja lalayu sapi ngajik-jik ana ing alun-alun negara Mandura sapa kowe putra dalem satra kadipaten aku Raden Ugrasena kowe Ugrasena dasar nyata prajurit saka negara Madyantara tumenggung Kalinggapati tak jaluk Dewi Gundi Talibrata Kakang mbok mapan ana kanthil paburungane nandhang gerah santer mbuh ora weruh sing baku entuk tak jaluk ora entuk tak boyong tak aturke ngersaning Sinuwun Prabu Gentha Raja Singa ora kedukung nglungake kelakon dadi bandan yen ngono ki wani karaku sing tak medeni apamu ngemping lorong nggih Japati cedhak tubruk adoh tali jadung kelakon dadi bandan maju remet dadi glepung
Gawe becik kaya lanang-lanang dhewe. Magak odadamu, cincang jenggot kroncal-kroncal kuandamu.
Ayo kowe. Biar kowe. Dewi saya Indriaksa Sara Maruta Latara Bujleng-bujleng iblis laknat lakune jlik-jlikan yen ora kena digawe becik ora gelem ngulungke Dewi Kunthi wah aja takon dosa mamah kandamu kletak balungmu tak ombe getihmu samar pamoreng sapa
Iya. Mangken ora omong-omong.